Nek kepengin abot percaya nang gone Gusti Allah kudu abot iki secara aja pendhuwur. Niki kan sing dewa ta mriki apa? Nggih. Niki lah. Kidul kanggo kawitane jagat, lor kanggo tutuping jagat. Iki tak trape. Bon, badan ana terangan apa? Saniki sing mau niku ndamel dinten ngoten-ngoten kan wali pitu. Nggih, wali pitu. Nah. Sunan niku mboten wali. Sunan pitu. Sunan pitu. Nah, Sunan pitu niku sejatine sinten? Lah Sunan saking king pundi? Lah Sunan pitu niku kan untuk utusan dening apa? Jadi Sunan pitu nggih sami mawon ya sing utus Gusti Allah Taala. Untuk utusan saking malaikat ana swara tanpa rupa. Sing dudono dalan iki. Asal usule lah mulai terus barang wis Sunan pitu wis matrap jagat kang raya terus dhewe gawe gelaring jagat nek ngono iki engko besok yen durung bisa ngetrapake kahanan iki wis temu dalane terus dhewe etung jangka ping golek asoro loro. Iki kurang loro iki. Pangoten niku saya Sunan. Mula nganti diperangi ngantek entuk utusane Gusti Allah barang ngungun Sunan Gunung niku ngantek ngungun sing nyebdene kan Sunan Gunung, Pak. Iya. Sunan Gunung entuk utusane Allah Taala. Kudu terus dalan kang bener dan kepanutan di sana. Iya. Sunan ngambal sing nesteni Sunan Gunung kan nyepto. Asal usule Sunan Gunung, Sunan Kudus, Jabar Sudik, Sesemen Sunan Adi, Sunan Gunung Jati, bapaknya Sunan Jati, bapaknya Sunan Gunung Jati namanya Adi, Sunan Adi, ini bapaknya Sunan Gunung Jati, ini malah wali bapaknya, nandai putra, Baitullah niku, ini darani Sunan Gunung Jati putranya Adi, mulai zaman selalu utusan dening Allah Subhanahu Wa Taala, terus tetap terketak welo-welo niki, tirakate tanpa winaps. Sunan pitu niku wiratarte tanpa winates ora manrak nguwe sampai kepengin gelar ning alam dunya iki ben iso dienggo tuntunan anak putu bisa ben diterpi kawula. Niku sing sejati ngoten. Nah, punten. Berarti niku sak mantune jaman kenabian lho. Nggih. Sak dadi sak ngisore nabi. Sak ngisore nabi. Nggih. Jadi Sunan niku bar nabi. Nabi dereng gadah crita. Nabi niku lagi ana Sayyid saya celeseh terusan saya Abdullah terus sampai tekan seh terus tukul langgone nabi tukul langgone Sunan niku konusun kareh nabi itu ini konusun utusan masa burung wong pitu iku konusun utusane para nabi Adam sing utus nabi Adam pritung ana dhewe golekno dhewe pintu utusan yang be ning sing utus niku Allah Taala. Nggih. Lah nek kok Adam wis bingung sami mawon. Sing sandunung kene niku tenggene niki wau sing dirani Sunan Pitu. Sunan Pitu. Nggih, mulane sedaya niku dinane ya pitu, asarane 5 kanggo pirjangane kula panjenengan jagat raya niki manggone teng mriki sedaya. Teng mriki sedaya. Mubeng seser niki. Anggen iki mubeng seser kan dadi jam apa? Nggih. Mikir kan anak-anak nggih mubeng tembus karo mriki. Nah, isane jecek kaya jam ya jam 6 karo jam 12 nika. Nek kepengin abot percaya nang gone Gusti Allah kudu abot iki secara aja pendhuwur. Niki kan sing dewa teng mriki apa? Nggih. Niki lah mulai jam 6 kudu njecekake iman, mulai dinakno jumatan akhirnya. Kan ndonon jumatan nek gone Islam, nek gone agama liya nggih dinggon yo dhewe ngoten nika. Nggih to niki. Jecekake jati siji. Dan niku ya sabar lah. Nah, saat ini napa niku asma Sunan Kupiyambak, Mbak. Nah, niku saking Gusti langsung napa pripun? Niku dadi Sunan niku asma niku asline sing nukane niku nabi. Wonten artose napa mboten? Nggih, wonten artose Sunan Sunan kabeh wonten artine sedoyo. Sunan-sunan niku Sunan Bonang manggone teng mriki bun-bunan. Oh. Sunan Ngampel niku manggone pipi peperangan. Ngoten nggih. Nggih, Sunan Ngampel gitu.
Kita lebih semerup nih lagi. Bener-bener ziarah tapi bener semerup. Mendingan nih nak nabung ayu kan apel sesah. Iya tapi kini kita mentar-mentar gini. Ini kita senang apel. Manggungnya itu meriki. Gitu. Lah sing jarane Sunan Kudus manggone teng weteng, Sunan Giri manggone teng kita Penggiri. Penggiri. Nah, kita ini lek manggone tak kuwajar lan niku Penggiri, manggone teng Penggiri ucapan. Nggih. Manggone teng kita. Niku ah. Nah, itu nek di sini Sunan niku. Nggih. Lebih semerep niki, Mbak. Nah, nggih. Nah, niku Sunan Ngambang, Sunan Gunung sedaya niku teng awake sedaya teng lelangan songo. Gitu. Niku tak dudukke. Nah, ana Sunan Giri, Sunan Muria, Sunan Muria niku umure dateng manggone teng kuping niki tembus sing rasa niki. Nur Cahyo. Lah ana sing dicepet nyawane niki mak diel niki, sikile sing mumbul mak kecet niki. Kecet, kecet ngoten. Nggih, mulai Sunan Muria manggon nang umure manungsa. Nggih, niku. Sunan Kudus manggon nang mriki, Sunan Derajat manggon nang pundhak. Pundhak. Mulai sing pangkat pangkat lan ngene to mriki, ya ta. Nggih, nggih. Jadi sedoyo niku enten artos. Nggih, yes, lah sedoyo niku teng awake iki. Sedoyo. Niku sedoyo ta manggon teng badan tubuh ya. Nggih. Tapi manggone kanten bejo lan lupute awake dhewe niku wong cilik ya panggane macul-macul. Nggih. Lah Sunan Ngadek Sunan Kalijaga manggone rogo niki. Sunan rogo nggih. Sunan Gajah Gunung Jati manggon teng niki. Niki kan gunung niki. Nggih. Nggih. Kadok niki Sunan Gunung Jati. Moro seneng Sunan sing diarani Katut Sunan, Sunan Ngidung. Ngidung niku swara. Nggih. Niku mulai dening Sunan Ngidung manggone nang swara. Kula panjenengan iki yang gadah swara. Nggih. Lah niku lah. Niku manggone nang swara Sunan Ngidung. Nggih. Ini kita tutup ya, manggonnya teng itu, ini kita suara, ini kita manggon terpet teng pulau panjang itu, jauh wit-witan dari bumi ngarep langit, manggonnya teng meristi. Ini, nah kalau temu dari ini kita pandangan panjenengan, ini tak tulis nama satu per satu, lo timut tiano diwe pribadi. Mbak, ini kita wonten kita kuliah malam bagi. Ini kita wonten konco mbak, sampun rumah tangga kan sampun tua, mboten gadah keturunan. Oh. Enteng apa mboten mbak, amalan kan di. Ini kita wonten. Terus gadah keturunan mbak. Wonten wonten. Wonten di. Kayaknya masalah ini kita mungkin kalau tulisaken, buat kirim ke sakit. Oh, gih. Masalah ini kita wonten. Wonten. Wonten tungane, wonten amalane, kita dilampai ya mbak. Oh. Sakit. Sedih ini kita mau. Yo, sing kula namung sak drema nggih kanggo nitahke kawula bisa ketemu apa sing dikarepake dadekake kawujudan. Nggih niku masalah niku. Niki kula cekapi semanten nggih. Nek lha niki sampun tok tembus kepok. Wis jelas nggih. Nggih. Nek ana masalah pribadi tak tulisno. Nggih dadi. Nggih sedaya menika anggen kula ngaturaken leluhure kula sedaya kula panjenengan lan jiwa raga kula panjenengan. Dan patrape kurang luweh lan kurang pasebo lan mboten sengaja tanpa sengaja lan senajan tah kaya ngapa kula namung kawula sadherma nggih mong wujude kawula ning Gusti Allah Taala sedaya nuwun ngapura ingkang agung enten klera-klerune utawa kurang leres ingkang kula mboten sengaja ingkang mboten kersa ngapura mugi mugi-mugi dingapura dening Allah Subhanahu wa Taala kula panjenengan sing ingkang leres dipun lebetaken dhateng rasane panjenengan ingkang mboten sae nggih dipun singkirakan mawon nggih. Mugi-mugi kula panjenengan dadosaken lenggah dhateng kawasan dhateng dalem kula panjenengan sak entinge praja sak lengguwi sak lebet langit menika ngantos dipun gelaring jagat raya kula panjenengan namung sak trima titah bareng Maha Kuwasa kula panjenengan sagada tingapura dinawuh sepuna Taala sampe donya tembangane alam kelangingan sedaya pikantuk rahmatipun Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala sayyidina Muhammad. Allahumma rajjana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala sayyidina Muhammad. Allahumma Allahumma salli 'ala Muhammad ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sallam wa sallam wa sallam wa sallam ya khayyu ya aliyyu wa alihi wa sahbihi wa sallam bagim ilaika rasuluna ma'a bi minati rajab wa la mastaqim wa inna arsalna bika rasulun wa sallam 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 w
Amin. Waqotah tubarakallahu mudzallama bas baqul ajra maslah marang bidah rabbil amin. Ya Allah Rasulullah syakir jalani walullah wa taala kita bin orang pengapan dan sanak kita Allah. Assalamualaikum panjenengan sedaya saking dengan proses saking dengan kalah tanah jawi saking dengan para poro-poro sanak Gusti dipun ditawar maksud Allah. Sakete sanes kabate para mereka lan para nabi lan para wali. Sakene sanes yang kene kula ngucapaken kula salaman kurang kelar sing kan dipangapura dina wasa wasa saking dengan projo berbangsa ning tanah projo ndak para kuasa kala kula dinawe tutur lan ukur di kantor romanto wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma khafa ya ansaba makhafa ya ansaba makhafa ya sab dikru rahmat ya rahmat ya rahmar rahimin rabbi firli wali wali ta wal jami'in wal muslimin wal muslimat wa amin wa amin ya amin ya sani wa ala alihi wa sahbihi wa bari wa salam. Allahumma wa ta manabi liman wa ta manabi khairah la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Allahumma wa ta manabi liman wa ta manabi khairah la ilaha muhammadur rasulullah. Allahumma wa ta manabi liman wa ta manabi khairah la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa la haula wa la quwwata illa billah wa alim wa ildarat ya syaan anakullahu kun wa yakun wa subhana rabbika rabbil rahmati ya rahmar rahim umuri arsy wa lana sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa bari wa salam ya rajikina minan nar wa rabb umuri atli wa lana ma malaikati wa rahmanun ya rahmun wa ilaika wa rabbika wa ilaika wa qul qul wa rahmanur rahim baitullahu rahmanur rahim batan ya rasul rahmanur sallallahu alaihi wasallam wa la quwwata illa billah rabbana atina fil dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar wa subhana rabbika rabbil rahmati matiga ya rahmar amin amin ya rabbal alamin alhamdulillah rabbil alfatiha a'udzu billahi minas syaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.